Yo nanti yo. Kate pipis kok riwa-riwi kaya. Ya Titin. Kono batang munggah tolong diladeni Mbak Titin. Batang munggah tolong disamperin sapa jenenge iki sapa kaya. Nyuwun sewu. Kula dalu niki termasuk bintang tamu. Sing nekakaken kula niki Lurah Tono. Mergi Lurah Tono niku gendaan. Iku lapo sing nyocot iku. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Lho kudu nguyuh rek. Nyuwun sewu, sing etan ki ambak niki namine sinten? Injih. Kula Susan, Neng. Susan. Nggih. Nggih, nami kula Yupi. Kula mboten tanglet to. Nah, Mboten tanglet jenengan. lagi kula kandhani cerut. Oh, ngoten nggih. Nyancuki. Susan. Injih. Daleme pundi? Kula saking Sukorame. Sukorame. Nggih. Niki jenengan kula sadokoi. Kula angsal rezeki niki mau. Disangoni Lurah Tono 2000. Iki kok disoting saiki. Kebimbangan kita. Lho, disangoni. Sembah nuwun nggih, Neng. Saking sinten iki? Saking Yupi. Oh, Yupi. Nggih, matur suwun nggih, Yupi. Alah, iki lapo sih kedok kene iki aduh. Sing nomor kalih sing etan iki namine sinten? Injih tepangaken nami kula Titin. Titin. Nggih. Daleme pundi? Kula daleme Kemlagi. Pundi? Kemlagi. Oh nggih. Lah jenengan daleme pundi? Kula Nggih. Telubuk. Oh, klubuk. Nggih, nek ngoten nggih pantes pacakane kados ngaten nggih. Susune anjlok sese. Mari dintot tono iki. Nyuwun sewu niki kula sedekoi. Oh, nggih, sembah nuwun. Iki lha apa sih nongkot panjenengan ah? Nggih ngapunten iki angsale saking klubuk kala wau napa? Mboten. Oh, mboten. Kok diparingi Lurah Tono 2000 kula sedekaken njenengan. Oh, ngaten. Nggih, kula kinten saking klubuk. Nggih. Sembah nuwun. Lah niki namine sinten? Oh injih, nami kula Yayu. Sinten? Yayu. Oh nggih, Rahman. Daleme pundi? Daleme Selorejo. Selorejo Tlaga. Niki kula paringi sedekah. Nggih suwun. Kuwatele kaya ngene rek. Matur sembah suwun, Yupi. Iki. Lah niki namanya sinten? Kula Yu. Nggih, Kula Sartini. namine kok. Namine? Nggih. Nami cilik ta gedhe? Nami sampe cilik-cilik. Ah, cilik. Tasik niku lali kula. Ya kukuren cek kok ndak gatel. Nggih, namine sinten? Sartini. Sartini. Daleme pundi? Kabuh. Kabuh. Niki kula sedekoi. Ikhlas lah Yu iki. Ikhlas lahir batin. Engko balekno ya. Lah niki namine sinten? Injih, tepangaken nami kula ning Mariati. Mariati. Nggih. Daleme pundi Neng? Saking Kabo Mandura. Kabo Mandura. Nggih. Cidike Telubuk.
niki kula sedakahi. Injih. Lho tak. Karena sing dobel ae iku Mang. Sing abang nggih kula purun kok. Nggih, matur suwun. Sampean gak petuk gendak aku. Lah sinten gendakane sampean? Lurah Tono. Lurah Tono. Aku 2 wulan dimayuh karo Lurah Tono. Waktu iku aku disop-sopno do tebu-tebu. Waktu iku Lurah Tono mendem. Lah iki tak goleki 2 wulan iki gak metuhi aku Lurah Tono, Nduk. Lah niku Lurah Tono wau nggih niku kalih kula. Kalih sampean. Nggih. Oh, kurang ajar Lurah Tono iki. Ora apa-apa timbangane kurang dhuwit. Ayo nanti Lurah Tono. Pak Lurah Tono. Ayo Lurah, nanti Lurah Mang. Wong diperkosa gak dhuwit iku lho. Sapa gelem aku? Lho mesle kaya. Kurang ajar Lurah Tono. Wong diperkosa gak dhuwit. Padahal sapine yo akeh, ya duwe motor, duwe trek. Aku diosop-osop tebu-tebuke. Dele aku lapo sih? Dele aku lho lapo? Yang kan runuan dok, aku tak jajar ayah. Ya. Lali be aku taya. Ora, gak lali Mas Yuno. Pengenane aku kok osop-osopno nduk kidule ngusikan. Mosok lali aku saiki hamil ya. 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 Lapo? Blojo kundi ya mosok Pak 2000 tok ya. Nek urusan iki, nek iso nang mari yo, ayo nang balai desae. Oh gak iso ya, mari dina iki ya. Terus kate digo nanti kok kon kukur ngono lho iku. Iki nek nyokot kok gak nang nyokot. Kok riwa-riwi ndok seleb iki lho lha opo? Ya, Lapo? blojo kunti ya. Kok nek perkara blojo tok ae kon takok. Sing liyane iku aku gak tau takok kok. Mosok sampean lali karo iki ya. Ayo. Loh. Oh kaya. Sate kuroto. Sampean jare duwe bola bayan taji. Iya njene. Ayo kon rene bayan. Bayan taji ku yo sing iso mutusi ki kok yo bayan taji. Ayo kon rene. Bayan taji nang munggah taji bayan. Lane apane? Wong bayan taji yo malah ngrasakno aku biyen karo Solabi. Digeleki ngalor ngidil dadak kendaan karo babi utul iki. Babi naimu ngono si penentuk iki wedok tah iki apa kok gembel kucing? Iki ngono senengane Lurah Tono iki. Mangkane ben selasa gak nak mendol.
duit ngaimu diantuki. Plak-plak karo bayan. Kanca lawas gak masalah. Pacarku bayan duit tanggung jawab. Awakmu duit tanggung jawab. Mosok lali tanggung jawabku. Semayan karo aku. Dadak kono gendaan karo babi buntung. Babi buntung ngaimu simbone. Antuk. Nek laline gak lali yan aku yan. Yo luput iku yan. Tapi yo wae. ane luput karo lali iku sama saja. Nyuwun sewu Pak Bayan. Waktu niku kula diperkosa ten tebu-tebu. Diperkosa? Perkosa. Awakmu Iki terus dipangan apane ra? lah iya aku dhewe yo lali ku yan Bayan. Iki kok perkosa. Bentuk. Alah kemayu kaya rebi. ayo jamu. Yan, Apa? iki nek urusan iki nang ae direkno. Yo sing apik yo digo nang balai desa. Mari gak mari yo dina iki yan. Oh kudu. Nah, Hayam taji tanggung jawab dan bijaksana. makane yan wis ayo digo nang balai desa ae. Nanti Balai desa. ayo saiki. Nah, Saiki ngene. Terus nang balai desa iki masalahe awakmu hubungan karo bae. Aja ngomong bojone lho Yan, aku selingkuh ambek iki lho ya. Loh, awakmu selingkuh. Selingkuh. Lah iya. Kawin. Setempelmu kok gawa ngalor ngidul. Kawin kiri lho be aku iki. Kadang-kadang dhek lunga, rek tarik. Setempelku gawon. Lah ngono. Iya. Lah makane iki dadi lurah kebebasan. Lho, sak wayah-wayah ada perkara lurah yang tanggung jawab, bukan bayan, bukan polo, bukan siapapun saja. Ngono lho. Sembrono. anek ngono yo pamong iku celun kabeh yan, nek iso mlompok. Iya, celun yan. Ayo, polo. Polo rene. Bayan kuwasa. Ayo diselesaikno lho kene Ayo, pisan. polo. Lah polo pacare. Polo. Ayo. Pacare. Pak polo. Pacare Pak Polo aku eling. Kulak sapi. Nek pacare gak iso, lu rambut kon munggah. Lu rambut. Lu ramut. Nek lu rambut gak iso lurah glondong. Lurah glondong ora nduk kene. Glundung nduk ndongan kono lho. Iku biyen tau perkosa aku Wong kok ana susumu gandol sisih iki. Ndat-ndut. Kate cepet. Saking ngene ra. Ayo jurus bali desa. Sampai kudu dadi bojomu kedua. Dudu sampe diantuki. Lah sapa? Yubi. Yupi dadi bojone kedua. Kakek awakmu gak tanggung jawab. Oh, sampai tak rabi dhewe. Kacau. Ada apa? Aduh ki jangan sikalku dhewe. Wasu. Ngene ra. Janjimu kudu kok tepati. Sawerane. Ayo ra nek ditokno ra. Waduh, acur iki nek ngene iki. Lho, aja acur lah kan remuk. Abang-abang duwe 101. Ayo bojone. Iku kabeh.
bijaksana. Sedekah desa Sumbernongko tanpa narik rakyat. Itu bagus. Alhamdulillah. Iya ta? Iya, aku dhewe kok tukokno sate ayam. Kacau. Wes iki piye iki acarane? Ayo, nambale desa. Oh, sampe ge rusuh desa. Iya. Desa kudu tentrem ayem, tontone kaya Sumbernongko. Lurahe sapa? Tono. Ayo, budal. Siap. Ayo nang balik desa. Ayo. Nambale desa. Aku kenal karo Bulurah. Iya. Disremekno pisan. Kenalno, kono geriwang sapi. Tak selesai pisan. Ayo, budal. Iya, nih. Duitku kok balene ya. Halo, dadah.
satu persembahan